Dodolan mie manek setelah sekian lama gak dodolan, guys. Iki aku gulung dan timbang mie. Lah, iki tak puter-puter kan ben rapi. Lah, dalah moro-moro anakku ngerusui terus, guys. Ketek iki aku lagi nggawe adonane isian lumpia ayam, marung ngono isiane mie. Kayak ngono-ngono iku lah. Kayak ngene iki lumpia ayame. Lumpia ayame ku 10.000 oleh telu. Kayak ngene kan, ono pangsit goreng, ono bola kremesan kayak ngono iku. Terus moro-moro aku ono pesenan. Aku gak ero kudu ngomong apa. Pokoknya iki ono pesenan lah 6 porsi. Pesene sing senjami alias mie ono kecape. Iki tak taker-taker. Aku kabeh tak taker yo, gak asal crot-crot-crot, gak asal-asalan. Lho cung, entek cung, ya apa iki entek iki. Marung ngono wis lanjut. Pokoknya iki lanjut terus. Bumbu. Marung iki aku nyemplungno iki lho pangsit gorengnya perlengkap gawe mie. Banyune blukutuk ya kan. Terus iki dilebokno ya wis mie dilebokno ya pokoknya. Karena ono 6 porsi yo tak lebokno 6 gulung iku mau sing wis tak gulungi wis tak timbangi per porsine rego 10.000 per porsine 100 gram. Iki minyak bawang putihne delok entala nyenengno rek sing seneng bawang putih iki nikmat sedep wangi pol. Ya iki pokoknya sesuai takarane 6 porsi ya 6 sendok iku. Iki kecap manis sok lali soalnya pesene sing apa senjami. Iki mulai tak toto beh kok gak ngiler kone yo kan. Tak kei topping ayam iki pure ayam gak ono campuran tahu bulat. Wis koyo ngene iki lah tampilane kurang lebih. Iku tak dhewekno sik soalnya gak ono levele. Terus iki aku wis mulai ngeracik dan mulai madai sing level 1. Sakjane aku iki bingung rek kate ngomong apa. Soalnya ya wis ngene iki men aku nggawe video gak usah ngene lah. Wis delok ae lah sampai mari yo kan ya. Pokoknya ojo lali dilarisi. Mek 10.000-an ae, 10.000 wareg. Menggiurkan, menggoda, ono seladae, ono ijo-ijone, ono ayame.